Jaya. Iya, pelek resek. Dwi Sanjaya. Jempol Sakti Jos. Oh. Sing sayo sing rukundo. Joget yo bose. Oh ya. Oke siap habis ini. Setunggal lagu mengatur pamundutan Pak Wardi saking adikipun ingkang hamengku gati. Lho Mbak Marmaris mundur nggih. Terima kasih. Gak roh rata sapa. Yo. Ngene iki bapake mbok rada ngalah to Pak, Pak. Buke lek nonton nganti ngene lho. Nah, kan? Lho Bu Andi tadi ngasak ini lho kok ngasak aku pengen. Kok mulai-mulai nyekeli gulu kabeh ngene iki. Biasane ning endi ngono kae nek sak urung luhur ya bapake ning kono bar kuwi terus ijolan ngono to. Tukar posisi. Umume para wanita iki gak kalah. Nah, tapi dino iki gak ra umum e. Heh? Gak ra umum dino iki. Dino iki gak umum. Kayak panas ya, Kang. Yes. Luar biasa. Oh iki jane dicep rasa karo cangkeme, Kong. Tinggal cangkeme ya. Tinggal wae. Pas. Sakar bisa. Kowe nadamu itu ngendi lho? Iku mau jane nek diunekno wae gak ketok. Oh, ngono. Isin karo Bapak mau Bapak Joko. Bu Andi iso ngrasani ora pas nadane. Sakar bisa.
Kabeh gunung dudu payung. Jebule ya penak kendangannya tempe ya Kang ya. Sing gak penak tempene. Sing gak penak tempe nih. Ya. Rada tengik. Ya. Sakar bisa. Asik.